Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken asma kula Mahisa Arya Saputra, nomor 2 sekawan 03 0 saking kelas sekawan B. Ulangan pendidikan bahasa daerah, dosen pengampu Galih Isti Ningsih. Register pendidikan. Ting pungkasan kula badhe nyekar pocung laras slendra pathet manyura. Sugeng midhangetaken. Dingapunten niki tembang pocungipun laras slendra pathet sanga, boten pathet manyura nggih. Kasupen kula. Nem nem molu cici ciro nam nam molu ciro nam loro ciro cilu roci nem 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 cirolu roci nem cirolu ciroro ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekase dur angkara. Tembang pocong wau maringi pitutur yen ilmu niku sejatine boten cukup mung disinaoni mawon, nanging kudu dilakoni ing urip saben dina supaya dadi kasunyatan sing sejati. Manungsa itu kudu setya, laku, becik, lan budi luhur. Nah, niku saged ngalahake sifat angkara murka utawa nafsu sing ala. Matur nuwun.